Qala Nabiyyu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, baritu padha ngedemno sira kabeh ta'amakum ing panganan ira kabeh, yubarik mongko bakal maringi keberkahan lakum maring sira kabeh fihi ing dalem ta'amakum. Rawahu ngriwayatake hu ing hadis sinten Ibnu Adi, Imam Ibnu Adi. Niki enten dawuhipun Kanjeng Nabi, ngedemno sira kabeh ing dalem panganan ira kabeh. Gusti Allah utawa bakal maringi keberkahan maring sira kabeh ing dalem panganan sing adem niku. Hadis dipun riwayatke menggah Ibnu Adi. Niki enten hadis, Pak. Nek kula jenengan pas dahar mangan madang, nek saged ampun ngantos nganggo panganan sing panas. Panganane nek kapan panas didemke riyin. Kersane napa? Panganan sing adem niku mengandung nilai keberkahan. Jenengan bayangke, Pak, agama niku sangat komplit. Sampai panganan mawon dipun ulang piye sing apik. Sadurunge panganan iki mlebet ana ing dalem weteng kula panjenengan sedaya. Berarti nek kapan kula panjenengan sedaya mangan panganan sing panas niku bisa mengandung tidak berkah. Umpamane, Pak, saking kepengin piyambake saged madang mangan, sementara panganane kok panas, nggih mangke dikipasi napa dibuat segera iso dadi adem, kan ngoten, Pak. Ampun ngantos pangan panas. Lho ngoten. Mangkane nek kapan ana wong mangan niku sing apik nganggo tangan, Pak. Soalnya nopo, dengan menggunakan tangan niku piyambak sakit ngukur kira-kira panganan niki tak cekel kok tangan kurang kuat, berarti mesti tutuk wetenge kula jenengan, mulut kula jenengan, insyaallah nggih standare kirang langkung sami kados tangan niki, Pak. Nek tangane ra kuat nggih tutuke nggih insyaallah boten kuat. Lho ngoten. Tapi nek kapan saniki, Pak, mangan ngangge sendok, sementara sendok niku ngangge wesi napa monel, Pak, nggih sekitar niku lah nganggo alat. Begitu sendoke kuat, tutuke mboten kuat, sementara dipangan langsung ngoweh.